Selamat sore bolo. Isik ning jagongan maneh iki. Delok jagung. Sing saetar. Iki beda lokasi ya bolo. Keteroi juru-yuru. Nah, halus-halus bah, kayak pipine sapa iki, Bah? Ya Allah. Ulere padha mati bolo. Winginane tak kae petara. Padha semabot. Wes sakmono ae bolo. Aku arep ngaret sik, urung duwe pakan iki.